Panjang generasi-generasi metal peyek, ngono kuy. Sa'iki njaluk pendampingan, spikolok. Utelok siswa. Metal-metal peyek, generasi metal peyek, iyo ngono kuy. Wesora kena tiga, ngono kuy. HRD-HRD, Indonesia, otok. universitas sak Indonesia ora usah ditompok bocah ngono kuwi, ora usah generasi-generasi payek ngono kuwi. wanita tanggung jawab masyarakat. Ono saiki opo-opo dilinduhi kek, opo-opo dimanja, piye modele Rokok nek sekolan, joleh dijani, dimaklumi. Moga sak menekean bocah sak menekean cang rokok nek sekolan smoga sak bocah sakmono kuwi kabeh lek ra ana sing mau mungkin nang ngono generasi-generasi mental tempe, mental payek. Wong ngono kuwi kok arepe nyiptane generasi emas.